Halo Lur, ke Ngapura. Misalnya setengah bulan lebih apa ya Lur ora ngonten. Ya kanggo gawe ora kanggo gawe jenenge hiburan Lur lah. Ya tetep ngonten kok ngarang kok absen. Ya sana setengah bulan lebih orang ngonten ke gara-garane ke aku terus meriang. Terus meriang tipes meriang tipes anggar ora istirahat ora suwe ya jere kepriwe ya Lur ki ya nang alas maning lagi karo mangan apa ke nang Amerika jenenge apa ke Lur nak nanggonku jenenge oyak apa ya oyak iya nek nanggonku jenenge oyak Lur ke lagi karo ngemes sembarang ke mesek mes minum es sude karo brongsongi jambu ke anggar nanggonku jenenge jeruk apa Bali apa lemon apa ke Lur lah nang kelalen brongsongi jambu Lur ya untuk sementara kayak di situ Lur ngara absen